saben bengi nyawang Aku genti. Jenengan genti. Yen memajang amung karo janur kuning. Koyo. Iya. Kadon to Pak, kerang cedak. Kok sithik to Pak? Sing kathah mboten napa-napa. Sithik wae. Kena bene oke habene. Tapi sithik-sithik es. Oh, sithik-sithik nggih. Sithik wis marem. Kepala swidake sithik ngono. Trit ngono Mas. Enggak crit. Opo? Beda karo Mbak Ina. Pripun kula apa nggih pun? Ya sok do rasakno dhewe nek semur swidak. Nggih saestu. Durung ngrasake kok mriki. Durung ngrasake to. Pesih enom wae. Sen Mbak. Aku marah iki seminggu pisan yo suntik enom kok dadi iki awet seger dudoe. Mosok suntik enom. Kaya ula. Kembang wae waton Ayo Pak Pok. Ayo Pak Pok. Kula mun maneh lho Pak. Isin apa. Mboten saise. Dingeti Mbok Dekaji Sri wae. Mboten napa-napa, Mbok Dekaji iki biasa. Niki mung hiburan. Hiburan iki. Mboten purna kok. Pacitan sarwi ora kira wedi. Nak karo aku kan wis kulino. Nah, kono kan Aku rada perkewara Mbak Ina. Lah enten apa to, Pak? Dangu mboten kepanggil lho niki lho. Oh, tak delik enten mriki mawon wis. Iki wis beda karo tahun-tahun nggih mben. Wis padha karo iki, umur wis tuwa, wis meleh. Umur niku angsal tuwa, Pak. Salat tuwa ki salat semeleh. Nah, Ning semangate ijek. Nah, ngoten le maksud kula. Ayo Mas Surat, kowe genti. Aku lagi Pak. Aku lali monggo. Panas. Dian. Janjine kapiye aja Sok-sok ora, Pak. Mboten olah, ora. Lah wong ya ompong kok padake sing genep wae samune ora. Ngajari, Kowe iki Mas. nyemoni. panas udan. Anak Sultan aling-aling. Panas udan aling-aling caping gunung Lale lole lale. Mbok
urung to. Engko nek pas yo ngepaske dhewe, wong kok senengane. Lho, kaya ngono lho. Aja mbok Iki surah. engko iso stres. Stres pripun to? Wong seni hiburan iku kangge pembangkitan Jane yo imunitas hiburan, tubuh kok iso hiburan. kok iso stres Sing ngene iki semelek yo nggak sedilet iku. Ang sana ini ya. Kocak iku. Piye? Bikin bahagia lho Pak enten iki. Nggih to? Nadyan. Nggih. Nggih, Nadia. Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bening. Pak, jenengan lajengke kalahina kula tak maem saren riyen Buat lho, Pak. Nggih. Dek zaman berjuang dur kelingan anak lanang Ayo. yen tak openi saiki ana
Sebentar iki Sepenting Pak Lurah sehat. lho nggih. Sepenting sehat. Cucul lho nggih, siap. Catetan sajroning ati datan luntur saya ora ati aku kowe dadi garwa marga leren nang kubuk asmara apa Sip, Pak cucul Among mesti kowe sampun.